3. Enake duwe pitik dhewe ku ngene iki lho Lur, delok ta. Lho, iki selendok 10. Ayo modon. Iki ceritane Bano katene gawe ayam pedas bumbu kemiri. Bumbune tak sebutno, ana brambang bawang, lombok rawite akeh iki lho karo lombok abange, terus kemiri, laos, jahe, kunir, serai, godhong jeruk, ketumbar. Tahunya digoreng setengah mateng ya Lur. Kok digoreng kabeh iki? Terakhir iki Lur, wis ayame njegur. Saiki bumbune tak jewegurno. Wong sampe tuwanek iki Lur. Saiki kei banyu saithik njegur kabeh. Tak jegurke santene. Brambang goreng jegurke sisan. Delok ta Lur. Tipluk-tipluk koyo ngene iki lho Lur. Ayame Lur. Nyalut banget iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.